Bismillahirrahmanirrahim. Disipan Minhajul Abidin saking Ihya Ulumuddin juz sekawan halaman 100 gangsal. Nggih menika nerangaken pembagian nikmat. Pembagian sing pertama sing berkaitan kalih kelanjutan nikmat. Ini kun dinti perkara sing manfaat teng dunya sampai teng akhirat. Ya nikulah sing diarani nikmat sejati. Nikmat sejati. Nah, dinti perkara sing dadekne madharat teng akhirat. Ya niku sing diarani bilai bala. Pembagian nomor kalih Qismatun saniyatun utawi pembagian kang kaping pindho. Iku iklam ngertia sapa sira anal asbaba satemene pira-pira sabab. Ad-dunyawiyata kang bangsa dunya iku muhtalitatun campur. Iku muhtalitatun campur. Qadim tazaja teman-teman wis campur apa khairuha baguse asbab campur bisyarha kelawan eleke asbab. Segala sesuatu yang ada di dunia ini itu campur antara yang baik dengan yang jelek. Faqallama yasfu mongko setitik. Fakalama yasfu moko setitik bisa bening, bisa murni apa khairuha kebagusane asbab. Sedikit sekali yang kebaikannya itu bisa murni, mesti kecampuran barang elek. Tegese tampilnya itu harus melalui proses yang berbagai macam. Contohnya kalmali kayak ini bondo harta benda. Bondo yo ada jeleknya ada baiknya. Dari segi bisa memenuhi kebutuhan, dari segi dia bisa menjadi kelengkapan ibadah, itu sebuah kebaikan. Tapi dari segi bahwa harta benda itu menyibukkan, bahwa harta benda itu bisa menyebabkan orang lupa kepada Allah, bahwa harta benda itu memayahkan, maka sebenarnya harta benda itu mengandung kejahatan. Wal ahlilan kaya dene keluarga, wal waladilan anak bojo itu dari segi leh nyenengno, roh anake iso guyan-guyu lucu omong pelo. Malah dadi ayeme wong lanang wong tuwa. Bojo ki ngoten delok mesam-meseme nyenengno bojo lanang. Tapi lek delok merengute niku gak nyenengno, berarti elek. Anak delok dableke yo elek. Nah itu campur. Wal aqaribulan pira-pira kerabat, wal jahilan pangkat. Wasairil asbabilan sekari-karane pira-pira sabab. Walakin tetapi ini tangkosimu bisa terbagi apa asbab duniawi, bisa terbagi ilama maring barang nafuhu kang utai manfaate maiku aksaru luwe akeh min turihi tinimbang saking madharate ma. Jadi ada sebuah sabab, ya ada sabab-sabab duniawi yang kemanfaatannya lebih banyak daripada kemadorotannya. Contohnya qadril kifayati, kaya dene ukurane kecukupan minal mali saking bondo, sebagaimana contoh harta benda yang cukup, yang pas-pasan. Tegese pas-pasan itu mencukupi kebutuhan, tidak melebihi kebutuhan. Mergo lek melebihi malah jadi simpenan. Jenenge simpenan kuwi beban. Ngono. Dadi nek lebih malah jadi madharat. Wal jahilan kaya dene pangkat, wasairil asbabilan sekari-karine pira-pira sabab.
niku. Jadi ada sabab duniawi itu yang kemanfaatannya lebih menonjol daripada kemadorotannya. Pangkat itu manfaatnya akeh, bisa memaksa orang menuju kebaikan, ya, bisa menggiring orang menuju kebaikan. Pembagian kedua, sabab duniawi itu terbagi lagi ilama doruhu, ilama maring bareng doruhu kang utawi kemadorotane ma iku aksaru luwih akeh minafi tinimbang saking kemanfaatane ma fi haqqi aksaril ashos ing dalem haqqi akeh-akeh awa-awaan. Kebanyakan orang itu ya, kebanyakan orang itu ada diberi nikmat yang kebanyakan nikmat itu memadorotinya. Contohnya kalmalil kasiri kaya dini bondo sing akeh. Bondo akeh kuwi sakjane nek mbok pikir sing tenan bondo akeh kan ngrepoti to. Ngrepoti wong akhire wektune entek nggo mikir niku. Wal jahilan kaya dene pangkat alwasi kang jembuar. Semakin luas wilayah kekuasaannya, maka semakin berat mempertahankannya. Wa ilamalan maring barang yukafi ukang imbang apa dororuhu madorotema bisa ngimbangi do nafahu ing kemanfaatane ma, kemadorotannya seimbang dengan kemanfaatannya. Ngoten wa hadhihi utawi iki pembagian nikmat sing model ngene iki iku umurun dadi pirang-pirang perkara tak talifu kang dadi beda-beda apa umur bil asrosi sebab beda-bedane wong. Harta benda itu jadi manfaat atau madorot itu bukan harta bendanya sebenarnya, tetapi tergantung orangnya pula. Mergo faruba insanin mongko kadang-kadang utahe menungso solihin kang soleh iku yen tafiu bisa ngalapan manfaat sapa insan soleh, bisa ngalapan manfaat bil mali solihi kelawan bondo sing soleh. Nah, orang soleh itu bisa memberikan kemanfaatan dengan harta benda yang halal. Wa in kasuro senajan akeh apa bondone, senajan bondo ki akeh, kalau itu yang mengelola orang soleh maka bondo akeh itu menjadi manfaat. Piye contone fayun fiku mongko dermaake sapa si insan soleh hu ing almali soleh didermakno fi sabilillah ing dalem sabilillah wa yusarrifu lan tegese mengelola ngono ngengokaken mengelola sapa insan soleh hu ing mali soleh dikelola ilal khairati tumuju marang pira-pira kebagusan. Padha-padha dadi bocah iki dikai sepeda motor apik apa elek ya delok-delok bocahe. Lek bocahe iki bocah ndablek kok kaya sepeda motor ya sepeda motore dienggo alat melampiaskan kendablekane. Maka semakin menjadi madorot. Sebaliknya lek sing nyekel sepeda motor bocah sregep, maka dengan alat sepeda motornya semakin berlipat-lipat kemanfaatannya. Mulane almalus soleh fiyati soleh niku aksaru manfaatan. Bondo sing halal ditangani oleh orang yang soleh, maka itu akan lebih manfaat, lebih berdaya guna. Maka ya tergantung orangnya. Bahwa mongko utawi iki utawi bondo faza bahwa mongko utawi mal bondo ma'ahadhihi taufiki sertane iki pitulung iku nikmat fi haqihi ing dalem hake insan soleh.
Maka harta benda itu bersamaan yang dikelola dengan pitulunge Allah, dikelola dengan aturan-aturannya Allah, maka harta benda itu menjadi nikmat. Tapi waruba insanen lan kadang-kadang ana menungso yastadiru kang bisa tampa madharat sapa insan bil qalili kelan bondo sing sethithik aitun hale malih. Lha ono kalane wong kuwi sing lek digawe bondo sithik malah metu madharate. Mergo apa lah terus pengen nyolong. Terus madharati wong liya. Lho ngoten. Utawa menawa dhek terus gak trima karo pangeran, akhirnya suudzon karo pangeran gara-gara dikai bondo sithik. Mergo pancen wonge ora saleh. Idla yazalu krana ora gingsir-gingsir selalu sapa insan. Ora gingsir-gingsir iku mustasdiron nganggep cilik lahu maring alqalil sakian tur wadul ngundha mono wadul min rabbi saking pangerane insan taliban tur nyuprih lizyadati maring jaluk tambahan alai ing atase alqalil fayakunu mongko dadi ana apa zalika mengkono bondo ma'ahadzal khudlan sertane iki kaasoran sikap iku balaan dadi belai fi haqihi dalam hake insan. Jadi sakjane sing madharat iki sing ndi to? Bondo akeh apa bondo sithik? Ya delok-delok wonge. Nek wonge saleh dikai bondo sithik ya iso dadi kesolehan. Mergo apa? Dia muncul qanaah, dia muncul kezuhudane, dia muncul kesabarane. Ngono. Iku mergo atine apik. Lah, semono uga bondo akeh iku manfaat apa madharat ya ndelok-ndelok wonge. Bondo akeh kok sing nangani wong sing ora saleh, maka jadi madharat. Bondo akeh kok sing nangani wong sing saleh, maka jadi manfaat. Jadi akhirnya ukuran nikmat atau tidak nikmat itu bukan soal ukuran besar kecilnya, tapi nikmat atau tidak nikmat itu tergantung bagaimana memanajeri, bagaimana mengatur sabab-sabab duniawi itu bisa menumbuhkan kemanfaatan di akhirat. Ya balike ning wonge. Jadi sabab duniawi memang isine contohnya sabab duniawi bondo, keluarga, anak buah, sanak famili, pangkat, pengaruh, kedudukan di masyarakat, itu semua sabab-sabab duniawi. Nah itu madharati apa manfaati? Ya tergantung orangnya. Jadi tidak bisa bondo akeh iku nikmat, enggak bisa divonis begitu. Bondo sithik iku madharat juga enggak bisa divonis begitu. Terus sampean milih ndi? Dadi wong sugih apa dadi wong melarat? Enggak bisa kula milih sugih, ngono ya ora iso. Kula milih melarat, ngono ya ora iso. Mergo ana kalane sugih iki madharati, ana kalane melarat kuwi manfaati. Ana swalike, ana kalane melarat kuwi manfaati, ana kalane melarat kuwi madharati. Nah, berarti kembalinya kepada orangnya. Itu pembagian kedua. Kismatun salisatun utawi iki ku kismatun salisatun pembagian sing nomor 3. Iklam ngertiya sapa sira annal khairati sak temene pira-pira kebagusan tibarin akhara kelawan etungan kang liya dengan melihat sesuatu yang lain, maka yang namanya kebaikan iku tangkosimu kebagi apa khairat kebagi ilama wa mu'assirun li dzatihi la li ghairihi wa ila mu'assirin li ghairihi wa ila mu'assirin li dzatihi wa li ghairihi.
sing jenenge kaapian iku terbagi ilama maring barang wa kang utawi maiku muasirun bisa nglabeti li zatihi maring zate ma wala li ghairihi ora kedue liyane ma. Nomor 1. Nomor 2 wa ilamu asirin lan maring perkara kang labeti li ghairihi maring liyane matok. Dia hanya bisa bermanfaat untuk orang lain tok. Ada kalanya yang bisa bermanfaat untuk dirinya tok, orang lain nggak bisa dapat. Wa ilamu asirin lan ana kalane perkara lan kabagi maring perkara muasirin kang bisa nglabeti lidati maring zate muasir wali ghairi lan kedue liyane muasir. Piye jlentre? Fal awalu mongko utawi kaapian sing nglabeti untuk dirinya tapi tidak untuk diri orang lain. Fal awalu mongko tekan pertama marupane barang nikmat kaapian yu asiru kang labeti apa ma lidati maring awak dhewe ne ma lali ghairi ora kedue liyane ma. Contone apa? Contone kala zatin nazori kaya dene nikmate ningali, kaya dene penake ningali ila wajilahi maring wajahe Allah wa sa'adati liqa'ihi lan bejane ketemu Allah wa bil jumlati lan kelawan pokoke gemblenge sa'adatul ukhra utawi kebahagiaan akhirat iku alati kang langkido akang ora ana notot iku mujud lah kedue sa'adah akhirah iku latut labu ora dinggo alat iku latut labu ora disupo sa'adah akhirah ora disupre liya tawasola supaya bisa tumeka apa biha kelawan sa'adah akhirah dinggo tumeka ila ghayatin ukra maring tujuan kang liya maksudatin kang disejo waroha ana ing burine sa'adah akhirah bal tutlabu balik disupre apa sa'adah akhirah disupre li zatiha krana zate sa'adah akhirah iku dhewe. Penake apa? Yu asiru li zatihi la li ghairi niku tegese sebuah kebaikan yang sudah ngepol. Ngepol piye to? Ngepol ku ya wis. Dia itu sudah merupakan nikmat itu sendiri, bukan lagi sebuah sarana untuk mencapai nikmat. Jadi ana kaapian kuwi sing pancen barang iku apik, terus ora perlu numbuno kaapian liyane. Nggih, contone kaya bisa melihat Allah. Di balik itu sudah nggak ada nikmat lagi yang melebihi nikmatnya melihat wajah Allah. Kenikmatan akhirat setelah akhirat sudah nggak ada lagi setelah. Yus akhirat itu pol-polan. Nah itu namanya yu'asiru li dzatihi la li ghairihi. Asani utahe kang kaping pindho iku maka apian yuksadu kang disejo apa ma disejo li ghairihi krana liyane ma. Dia itu dijadikan tujuan bukan karena dianya tapi karena ada sesuatu yang lain yang akan dicapai melalui dia. Cara gampangane sarana dan prasarana. Wala ghorodo lan ora ana sejo iku maujud aslan babar pisan fi dzatihi dalam zate ma. Ini yang sudah diterangkan beberapa waktu yang lalu. Contohnya apa iki? Kadarohimi kaya dene pira-pira dirham wa danani lan pira-pira dinar. Uang itu dicari orang.
itu tujuannya untuk yang lain, bukan uangnya yang jadi tujuan, tetapi yang jadi tujuan yang sebenarnya adalah sesuatu yang lain. Apa jelmaannya uang? Apa jelmaannya uang? Jasa dan barang, di mana jasa dan barang itulah yang akan memenuhi kebutuhan manusia. Uang itu sebenarnya alat untuk penjelmaan. Sapa wong yang duit, maka duit bisa menjelma jadi minuman, bisa menjelma jadi makanan, bisa menjelma menjadi sandangan, bisa menjelma menjadi tempat yang nyaman, bisa menjelma menjadi berbagai macam hal. Maka yang namanya dirham, dinar, uang itu sebenarnya adalah sesuatu yang dipakai alat untuk tujuan yang lain, bukan uangnya itu yang menjadi tujuan. Mergo fa innal hajata, mongko lamuno kebutuhan, mongko sak temene hajat. Fa innal hajata, mongko sak temene hajat iku lau kana, lamun ana apa hajat iku latang kodi, ora bisa ketat, ora bisa ngapa entek, ora bisa notok. Iku latang kodi, ora bisa terselenggara apa hajat biha kelawan dirham lan dinar. Lakanat mongko yektine ana apa dirham lan dinar, ya dirham lan dinar. Wal hasba lan ana apa al hasba, wal hasba'u ngono. Wal hasba'u lan apa kreweng. Wal hasba'u lan lemah garing iku bimasabatin wahidatin kelawan derajat kang padha. Ya mbok pikir jane duit iki karo kertas liyane ndara padha kertase to. Duit karo sampah iki padha. Secara zati, secara barangnya itu sendiri, duit karo sampah itu malah kadang-kadang isi apik sampah. Secara barangnya, duit sing lungset mambu terasi digegem wong tuwek ngono niku, ambune amis duwite. Lha iku karo undangan nganten ya apik undangan nganten. Undangan nganten. Tapi mengapa uang itu bisa menjadi penting dan mengapa uang itu dianggap sebuah sarana untuk menuju sebuah kebaikan? Karena uang itu dipakai alat untuk mencapai kemanfaatan yang lain. Jane karo kreweng padha emas perak, duit dinar, duit dirham iki karo kreweng padha. Duit kertas kuwi karo undangan nganten ya padha. Walakin tetapi ini lama kanat nalikane ana apa dirham lan dinar ana iku wasilatan dadi lantaran ilal ladzati maring pira-pira kenikmatan liya. Karena uang itu bisa menjadi perantara menuju kenikmatan yang bermacam-macam, bahkan syariatal isoli kang cepet oleh bisa nekake ilaiha maring ladzat. Mergo wong duit-duit iku untuk mencapai nikmat lebih cepet. Cepet wong duit iku. Cepet duit arep gampang keturutan, mergo duit ngono. Sorot mongko dadi apa dirham lan dinar, duit mang ngindal juhali mungku wong sing bodho-bodho dadi ku mahbubatan den senengi fi nafsiha ing dalem awak dhewe ne dirham lan dinar. Itu karena nggak ngerti aja, karena nggak sadar saja. Mengapa orang kok banyak yang memburu uang daripada barang? Mergo uang itu bisa cepat menjelma menjadi barang yang dituju oleh orang. Karena itu orang yang tidak paham maka beranggapan bahwa yang nyukupi orang hidup itu duit.
Ya toh, umume wong kan ngono. Mergo itu tadi, mergo nganggep bahwa duit itu sendirilah yang menyebabkan dia menjadi nikmat. Salah persepsi. Hatta yajma'u sehingga padha ngumpulake sapa juhal, ngumpulake ha ing dirham lan dinar. Wa yuksiru lan ngakeh-ngakehake sapa juhal ngakehno ha ing dirham lan dinar. Wa yatasarrafu lan padha mengelola sapa si juhal alaya ing atase dirham lan dinar dikelola birriba kelawan riba. Wa yadhununa lan nyono sapa mang juhal nyono annaha sak temene dirham lan dinar iku maksudatun dadi tujuan. Jadi cara penake omong ngene, sampeyan iki contoh sing serada kulino dilakoni cah nom untuk bisa sampai kepada sang pacar maka harus punya mak jomblang ya. Biasanya konco akrabe pacare sing ngirim surat, sing gawa surat, nyampekno kok genten nana sik terus surat digobo saeku dibalesno. Terus sing kadang-kadang lek cethuk titip salam, sing nyampekno salam kan ora bocahe dhewe. Sing nyampekno salam kan tanggane utawa kanca akrabe. Cak, salame si Mbak ini, salame Mbak ini gitu. Nah, tanggane sing sering dienggo ngepos ketemu karo pacare. Ngene. Jenenge si Poniem. Wah. Ngomahe Poniem kono kuwi milah sering teka rono. Nah, Poniem sering nyampekno salam ning gone Kang Lisin umpamane. Kang Lisin salame Mbak Milah. Nah, wis. Maka sebenarnya ketika Kang Lisin itu datang di rumahnya Mbak Poniem, itu bukan kok Poniem itu yang penting. Poniem gak penting ajane, tapi mengapa gak penting kok diparani? Lho ngono. Mergo melalui Poniem lah maka bisa sampai kepada Milah kan gitu. Nah, bodoh banget kuwi lek enek wong. Ngono. Lek enek wong nalikane duwe penganggep lek Poniem kuwi sing nekane ning gone sapa? Milah, kok terus malah milahin sing ditinggal malah sir-siran dhewe karo Poniem. Lah iku jenenge wong khianat. Iyalah, fungsine dadi mak jomblang kok dianggap kuwi sing wis memuaskan. Lah iku jenenge wong bledro, wong kebujuk. Uang itu sebenarnya alat untuk sampai kepada manfaat-manfaat yang memenuhi kebutuhan. Al-khairat itu namanya. Al-khairat yang li ghairihi tapi bukan li zatihi. Secara zatihi, secara Poniem itu sendiri itu gak ada apa-apane wong. Poniem ki ndak ireng pesek. Lah sing ayu kuwi sapa tanggane Poniem? Sapa Milah? Bocah ayu mbangir semlohe. Lah iku jenenge li ghairihi. Sapa ghairihi kuwi? Milah. Lah zatihi ne Poniem. Poniem kuwi secara zatihi enggak jadi tujuan. Secara zatihi enggak jadi tujuan, sing jadi tujuan Milah. Tetapi akhirnya Poniem jadi penting. Karena apa? Melalui Poniem lah kamu bisa sampai kepada Milah. Maka orang yang bodoh sing nyawang, sing ora roh posisi, kuwi mesti lek muni jane Kang Lisin iku nyapa to kok sir-siran karo Poniem. Oh, kamu salah paham. Poniem itu enggak jadi tujuan ya, itu hanya sekedar ngono. Mergo sing nyampekno salam iku ngono. Dene kok moro-moro gagal kepethuk Milah terus
akhirnya poniem sing dadi bojone. Lah itu karena ada pengkhianatan. Jadi lek ngono lek anak wong kok demen karo duit, akhirnya numpuk duit terus digotong ngalor ngidul duit, maka sebenarnya itu posisinya seperti orang yang sakjane ngesir milah tapi akhirnya rabi karo poniem. Lah itu jenenge pagar makan tanaman. Wa misalu haula'i utawi contone mengkono-mengkono wong bodho iku misaluman kaya contone wong. Lho, contone kaya contohku tapi seje. Iku misaluman kaya contone wong yuhibu kang seneng sapa man saksa ning awak-awakan. Krana seneng ning awak-awakan fayuhibbu mongko seneng sapa man bisa babi kelawan sabab sakson seneng rasulahu ing utusane sakson alladzi kang yajma'u kang bisa ngumpulake sapa rasul bainahu antarane man wa bainahu lan antarane sing seneng. Lho ngono iku mang anane ndeke seneng karo poniem kuwi sakjane ora kok ponieme sing dadi tujuane, tapi mergo poniem mampu mengumpulkan dia dengan milah. Mergo lek langsung ning gone milah ya gerak kakake gawakno bendu ya gerak bapake, tapi lek milah pamit ning tidur apa anu dolan ngene Mbak Niem. Oh, lah sing anglisin ya ngono. Anglisin niku ning gone poniem ora nek wong curiga kok. Kanca sak kelas jare lapo ning ngene poniem belajar bersama. Lah wis. Lah kuwi kok akhire kok terus sumayansa. Ngono, sumayansa nuli lali sapa wong. Sapa al-muhib sing seneng mang fi mahabbati rasuli sebab nyenengi utusane lali mahabbatal asli nyenengi asline malah akhire fayak ridu mongko banjur mengo sapa si mukhib wong sing seneng mengo anhu saking al asli tula umri sak suwene umure si al mukhib wala yazalulan ora gingsir-gingsir sapa mukhib wong sing seneng ora gingsir-gingsir iku masgulan ketungkul bita'ahudi rasuli kelawan ngurusi utusane wa muraatihi lan tegese ngreksa ing rasul wa tafaqqutihi lan niti-niti ing rasul wa huwa utawi si al muhib iku ghayatul jahli natoke budu wedul lan kesasar. Jadi lek enek wong ngono malah akhire wah gulet ning omahe poniem malah ora iso tok omahe mila sepanjang umurnya akhirnya malah dia diramut oleh si poniem pandeke genten ngeramut poniem akhirnya mila malah gak direken. Lah itu namanya orang bodoh dan itu namanya orang tersesat. Wong duit itu sakjane alat kok diramut nemen-nemen sampai lali karo tujuan asline, maka orang itu tertipu karena kebodohannya, tersesat karena tidak tahu fungsinya. Iku sing jenenge ma yuqsadu li ghairihi la li dzatihi. Dituju karena sesuatu yang lain, dituju bukan karena dirinya. Sing nomor 3 asal itu utawi kang nomor 3 khairat sing nomor 3 iku ma barang yuksadu kang disejo apa ma disejo li dzatihi krana dzate ma wali ghairihi lan krana liyane ma. Ada sesuatu itu yang fungsinya double, di samping dia sendiri itu menjadi kebutuhan,
sekaligus dia sendiri bisa menghantar seseorang mencapai tujuan yang lain. Apa kuwi contone? Kasih hati kaya dene kesehatan, wasalamati lan keselamatan. Ngono. Wong kuwi lek lara kepengin sehat. Artinya apa? Sehat itu jadi tujuan. Sekaligus orang sehat bisa mencapai tujuan-tujuan yang lain. Artinya sehat menjadi sarana. Sehat menjadi sarana. Kenapa kok dingonokno? Fa innaha mongko sak temene sehat niku ya iku tuksadu disejo apa sehat. Perlune apa kok disejo? Liak giro supaya kuwasa sapa wong bisa babia kelawan sebab sehat bisa kuwasa ala dikri ing atase nglakoni zikir wal fikri lan mikir al muwasilaini kang bisa nekaaken karone zikir lan pikir bisa nekake ila liqa ilahi maring ketemu Allah Ta'ala. Karena dengan sehat, dengan kesehatan seseorang mampu melaksanakan zikir. Karena sehat seseorang bisa maksimal berpikir, di mana antara zikir dan pikir itu merupakan sarana menuju kepada liqa ilah, menuju kepada pertemuan kepada Allah. Au liyatawassala biha ila istifa ila dzatid dunya. Nah, atau hanya sekedar memenuhi kenikmatan dunia. Ngono liyatawassala supaya bisa tumeka iku auliyu tawassala utawa dinggo tumeka apa biha kelawan sehat dinggo tumeka ilastifa ila dzatid dunya, ilastifa ila dzatid dunya maring memenuhi pira-pira kenikmatan dunia. Itu sehat juga. Au wa tuksadu aidon wa tuksadu lan disejo apa kesehatan disejo aidon halih-malih lidatiha karena date sehat itu sendiri. Sehat itu sendiri juga bisa jadi tujuan akhir maksudnya. Lidatiha karena date sehat itu sendiri. Mergo fa innal insana mongko satemene menungso iku wa inistagna senajan wis ora butuh sapa insan anisai saking suwiji-wiji aladzi kang turadu kang dikarepaken apa salamatur rajuli keselamatane wong lanang di ajlihi krana arae ladzi syai iku fayuridu mongko ngarepaken sapa insan saidon halimale salamatar rajuli ing keselamatane awak-awakan wong lanang min haitsu innaha saking segi innaha sak temene sehat iku salamatun diarani keselamatan. Piye to maksude? Menungso niku senajan wis ora butuh sesuatu nanging menungso niku tetep butuh sing jenenge selamat. Iya toh? Nah, sehat itu namanya selamat. Sehat itu namanya selamat. Selamat dari penyakit, selamat dari berbagai macam madarat itu namanya sehat. Nah, maka kesehatan itu seringkali menjadi tujuan, sekaligus kesehatan itu seringkali juga menjadi alat, menjadi sarana. Maka kenikmatan yang demikian ini dinamakan mayuqsadu lidzatihi wa li ghairihi. Nah, kesimpulannya piye? Faizan mongko lamun kaya mangkono al mu'assiru utai perkara kang labeti lidzatihi krana zate mu'assir faqat mongkol bloko iku huwa utawi
mu'athir iku al khairu kebagusan wa nikmatulan kenikmatan tahqiqon kelawan sejatine. Artinya sesuatu yang menjadi tujuan karena sesuatunya tok itu sendiri tanpa ada tujuan sebaliknya lagi setelah itu, itulah namanya hakikat yang paling hakiki, nikmat yang paling hakiki. Ya, ada pula nikmat itu wamalan barang yu'atsaru utawa yu'atsaru kang dipilih, yu'atsaru kang dipilih apa malidatihi krana dzate ma wali ghairan krana liyane ma aidon halimale fahuwa mongko tawi ma iku nikmatun nikmat tapi di bawah yang pertama. Walakin dunal awali tetapine sak ngisore sing pertama. Jadi nikmat itu seperti apa? Seperti kesehatan itu ya kelebu nikmat. Tapi secara kemurnian nikmat itu masih di bawah nikmate lidatihi. Nikmat lidati itu apa tuh? Delok Allah. Nikmat akhirat itu nikmat lidatihi. Nah itu jelas itu nikmat sejati. Tapi kalau kesehatan itu masih teka-teki, masih teka-teki. Kadang-kadang wong sehat malah maksiat. Nah kadang-kadang wong sehat itu bisa beribadah. Tetapi sehat itu sendiri juga menjadi tujuan. Sehat itu sendiri menjadi tujuan. Maka itu kelebu ning gone nikmat tetapi di bawah nikmat yang pertama. Fa amma ma la yu'atsaru illa li ghairihi. Fa amma ma mongko anapun utawi barang la yu'atsaru kang ora dipilih apa ma illa li ghairihi krana tujuan liyane ma. Kanak daini kaya dene duit mas perak iku fala yusofani. Fala yusofani mongko ora bisa disifati apa karone duit nagda ini anfusuhuma. Fala yusofani ora kena disifati apa nagda ini anfusuhuma yo kahanane nagda ini min haitsu innahuma saking segi sak temene nagda ini iku jauharoni jauhar loro mutiara loro bi annahuma kelawan sak temene nagda ini iku nikmatan nikmat iku nikmatun diarani nikmat iku ora iso. Jadi uang itu tidak bisa dinamakan ya, nikmat itu nggak bisa. Karena apa? Uang itu bisa nikmat kalau uang itu bisa ditukar dengan sesuatu yang lain. Bal min haitsuhuma, balik min haitsuhuma saking segi huma utawi nagda ini uang iku fa wasilatani dadi lantaran karone. Jadi uang itu hanya bisa menjadi nikmat kalau uang itu mampu menjadi perantara seseorang menyampaikan seseorang, menghantar seseorang menuju kepada kenikmatan yang lain. Nah kalau itu fungsinya payakunani mongko ana apa emas lan perak ana iku nikmatan diarani nikmat fi hakiman ing dalem hake wong yaksidu kang nejo sapa man nejo amron ing suci perkara laisa kang ora ana iku mungkin hu ing man apa an ya tawassala arep ento tumeka sapa man ilahi maring amr ora bisa tumeka illa bihima kejaba kelawan karone emas lan perak. Maka namanya uang itu hanya bisa dikatakan nikmat bagi orang yang mampu memanfaatkan uang itu untuk menuju kepada
kenikmatan yang sejati. Nah, kalau tidak, ya maka uang itu sebenarnya hanya sesuatu logam biasa, sesuatu yang secara ukuran materi, ukuran barang, sebenarnya emas dan perak itu sesuatu yang kecil. Tapi mengapa jadi mahal? Karena emas dan perak itu bisa menjelma menjadi kenikmatan-kenikmatan yang lain. Falau kana mongko lamun ana, falau kana mongko lamun ana apa maksaduhu sejane man. Kalau orang yang punya tujuan itu adalah menuju kepada al ilmu, falau kana mongko lamun ana apa maksaduhu sejane wong ana iku al ilma ilmu, wal iyadzata wal ibadat tu lan ibadah, wal ibadata lan ibadah, wa ma'ulan iku sertane man, wa ma'ulan iku sertane man al kifayatu tawi sono kecukupan, alati kang ya kang utahe kifayah iku daruratu hayatihi, kebutuhan inti, kebutuhan darurate uripe man, istawa moko mesti padha indahum kuwi man apa sing padha azab mas wal madarulan kreweng. Kalau orang itu tujuan dan cita-citanya adalah ilmu dan ibadah, dan sementara dia punya kecukupan yang memenuhi kebutuhan mendasarnya, maka sebenarnya orang yang demikian ini memandang emas, perak dan kreweng itu mesti sama. Lah sama piye? Podo-podo ora dadi penting. Podo-podo tidak bisa menghantar dia menuju kenikmatan yang lain secara dzati, secara bendawi. Ono, fakana mongko ono apa wujuduhuma wujude emas perak, wa adamuhuma lan ora anane emas perak, indahum mungguwe wong sing sejane ilmu lan ibadah iku bimasabatin wahidatin kelawan derajat kang siji. Maka bagi orang yang sudah mampu mencukupi segala sesuatunya tanpa uang, maka uang itu jadi tidak berguna. Contohnya sampean nggo duit 1 juta, mamane ngono, nggo duit 1 juta. Terus sampean duwe penganggep lah duit 1 juta iki berguna untuk sampean. Berguna untuk sampean. Sing dimaksud berguna iku piye? Duit 1 juta iki engko iki iso menyelesaikan persoalan saya. Keri-keri sampean duwe persoalan wis diselesaikan wong liya tanpa duit. Tegese tanpa sampean ngetono duit, persoalan sampean sudah diselesaikan orang lain. Maka hubungannya dengan soal tadi, uang sampean itu nggak ada gunanya. Ngono. Tek nggawa duit, cek orang nggawa duit padha wae. Mergo apa? Wis terselenggara. Contohnya mana ini? Seteng dompet sampean ana duit 5.000. Terus sampean tak jak ning warung. Terus ning warung tak bayari. Berarti ning dompet sampean ana duit 5.000 utawa ning dompet sampean ora ana duit, itu sama saja. Apa sebabnya sama saja? Sudah terselenggara kebutuhannya. Oh, ngoten lho. Jadi duit niku nggih iso dadi nikmat kalau duit niku dimanfaatkan menjadi alat penyelenggara pemenuhan daruriyatul hayat. Apa to daruriyatul hayat niku? Daruriyatul hayat kebutuhan dasar hidup, itu jenenge daruriyatul hayat. Nah, kalau daruriyatul hayat itu sudah terpenuhi tanpa uang, maka sebenarnya uang itu tidak berfungsi apa-apa.
dan pakana mongko ana apa wujuduma wujude emas lan perak wa adamu lan ora anane emas lan perak ngindahu mungguhe man sing tujuane ngilmu lan ibadah iku bimasabatin wahidatin kelawan pangkat kang siji. Maka antara adanya uang dan tidak adanya uang bagi orang yang hidupnya sudah terpenuhi, bagi orang yang tujuannya adalah mencari ilmu dan ibadah, maka kehadiran uang dan ketidakhadiran uang itu sama. Dan nyapa gak sama? Ya podo-podo duit-duit ya terselenggara, gak duit-duit ya terselenggara, maka uang itu menjadi gak berfungsi. Barubama sagolahu wujuduhuma anil fikri wal ibadah wayakunani balaan fi haqqihi walayakunani nikmatan. Barubama sagola balik sering-sering nyibukaken hu ing man yaksidu apa sing nungkolake wujuduma wujude emas lan perak wujude nagda ini bisa nungkolake anil fikri saking bisa mikir wal ibadah lan ibadah. Bagi orang gawe contoh ngene lho ya, nek wong tanpa liwat poniem kang lisin iki malah contone balik ning kang lisin neh wae. Nek kang lisin kuwi ora usah nganggo poniem kok wis iso teko dhewe ning gone Mbak Mila ngono. Kate Mbak Mila sendiri yang mempersilahkan, monggo Mas kapan-kapan sampean dolan ning nggonku to. Mau di karo bapak sampean ora apa-apa, bapak ngarep-ngarep sampean kok. Ngono. Kalau sudah gitu, maka justru kehadirannya poni malah mengganggu. Iya toh? Nah itulah orang yang ngerti Allah. Mergo dia sudah yakin bahwa hidup ini sudah dikerenahne Allah, bahwa tanpa uang pun dia sudah hidup dengan enak dan dicukupi oleh Allah, dan yang dibutuhkan dia itu adalah ilmu dan ibadah, maka ketekan duit itu malah seringkali duit itu mengganggu. Bal sagolahu wujudu ma'anil fikri wal ibadah. Bagi orang yang sudah nikmat karena merasa dekat dengan Allah, bagi orang yang mendapatkan nikmat karena mengerti tentang Allah dan bisa beribadah kepada Allah, maka kehadiran uang menjadi pengganggu. Karena menjadi pengganggu, maka dia punya kerelaan duit dibuai. Tegese dibuai diweweni sapa-sapa kono gunung aku ora butuh kok. Lho niki penting lho Mbak, iya aku ora butuh wong aku ora usah duit ae wis. Enak urip kok. Mosok tambah kandhane. Monggo tambah nderek. Numpak ngriki lho. Wis ora usah. Ngono tumpak-tumpakno dhewe ngono. Numpak mobil ngebut mlaku 120 120 rumangsane wis cepet 2 jam wis teko nggone Sunan Ngampel. Lah kok mbae iki mang sing ditawani tibake wis wiridan ning kono. Lah wis ngono kuwi ketekan duit malah ngrepoti, ketekan bondo malah ngrepoti. Wis ora usah le, ora usah. Nah itu. Jadi bagi orang yang tujuannya itu ilmu dan ibadah, sementara kebutuhan daruriyatul hayatnya sudah terpenuhi, maka uang dengan sampah itu jadi sama. Podo-podo gak pentingnya itu. Yaitu mana contohnya, sampean tak jak lunga,
Sampeyan duwe dhuwit 2 juta karo gak duwe dhuwit blas. Mergo sing ngejak lunga iku aku. Maka uang sampeyan itu gak ono gunane. Ya ta? Ya niku nek wong sing ngerti ngono. Lah nek sing gak ngerti ya wah ya penting niku mengko lek abahe gelem ngebosi lah nek ora gelem. Lah iku mergo gak yakin. Iya ta? Mergo gak yakin. Iku dong. Tuwas aku tenan-tenan mulak ngurusi pedusi abahe engko dong. Abahe lali, so aku rabi ra dikai ragat. So aku terus piye nganu. Lah mergo gak yakin. Tapi lek wong yakin ora penting. Alah sing penting ana abahe. Wae ana abahe mangan wis kabeh ngelok mangan. Yakin wae. Lek gak yakin yo bingung. Bahkan bisa jadi kehadiran uang itu bisa menyibukkan dia untuk tafakur, menyibukkan dia untuk beribadah, sehingga ibadahnya kelendran, tafakurnya kelendran. Lah wong sing ngono kuwi menganggap uang itu jadi balak, fayakunani. Mongko ana apa karone emas lan perak iku balaan dadi balak fi haqi dalam hake wong sing sejaning ibadah, wala yakunane lan ora ana apa lan emas lan perak mang ora ana iku nikmatan dadi kenikmatan yang malah dadi pengganggu ibadahe. Al-Fatihah.